bulan persis. Jualan malah situ. Sebelah ya benar sebelah kolam renang. Situ. Iya. Mbak Mega sama temennya mau jualan enggak jadi. Dan itu pembangunan kue sos omah kue Jalan Setiabudi depannya ikut iku aku kerja di kono ket 2009. Biyen aku kosin ndek kos cedake nggih Imam Bonjol depannya Alfamart, tapi ndek kono kan berisik loh. Oke mbak-mbak sing kerja bengi ngene aku gak seneng terus pindah ndek iku Gulun. Kidul. Iya. Sampai berarti Uijo wis ana, Uijo iki. Uijo ndi? Yang Uijo itu kok cedeke lingkungan arep Lambang itu kan. Lambang apa ya? Dengan ngomong Mbak, sampai Ki Beb. kue keringnya gede-gede itu Mbak. Jalan apa? Di samping kos Loh, jangan ini. Terong. Oh alah, aku nganu wis sing Iki kembali gombrok ning kene panu iki dilempet. nganu iki to. Lempetan. Mendem-mendem bocah iki to. Oh, gak pernah aku tapi aku royo di banyak angkringan to. Oh iya iya. Ini video boleh. Ngerti aku tapi gak pernah merono. Enggak pernah, tapi kayak depan angkringan pas itu tau kiri jalan itu kan, lek teko nggonku. Ora sedeng lebokne awak. Lah awakmu cilik ya sedeng. Lah awake semono iso arep dilebokne lho. Sering nggak ngerti. Lek biasanya aku sering ngopi di Jalan Pahlawan depan Telkom. Iya, sing depane lampu persis pokoknya. Sebelah lampu persis depane apa itu? Sri Ratu Samudra. Giant, Yen Giant. Iki iso kenal wong Madiun ki lho sampeyan iki lho. Iki kan kancane sopirku to, kanca kerja tak kantor. Oh, Jeneng kan dia neng Blitar, terus neng Malang. sopirnya mau sih Mbak Nen. Sopirku campem. Loh, sing tak apusi kan wong lanang to, Mas. Ora apa-apa. Lambemu ngono ya bestimu kok. Iya, itu sih positif. Ana ya bolongmu. Oh, ya itu Mbak, konsumen sing Madiun, ayo kamu Madiun. Aku ora ngejak enak-enak ngejak dolan rono iki, engko sing ngejak dolan iki sing rong dini kan iki, yang ngerti rono. Mbok iki kapan iki Mega? Panen Lah Mega syuting terus. panganan. Kan iki mau syuting sik sopo upload nang TikTok. Orang metik paling Ya, jatuh. grek. Wis. Terakhir di Medion kapan ya Bu? Oh sebelum enggak deng bulan 3 kapan lalu aku sini Medion Kok ya ora kabar. Oh ini kabar Iya. Kok ya ora kabar-kabar Lodi mau kiti. Angin surga. Kapan nek bayaran? kamu susah aja. Kok ini. Oh, kan dalek ngono
iki. Ya, Bang. Jadi ini kontrolnya kok boleh diterne. Kok genten diterne nek. Beda karo Mega iki jane. Aku apa sih gak aku ora percaya mbak karo lambingku lek wis mayaran karo aku. Aneh banget. Aku ya ora percaya. Sampai masuk angin. Aku ya ora percaya. Dan kapan wis Kuwi Aku sampai kademen pisan. Mega iki lho, usulnya kayak Ala aku ki cah lagi iki mana. antane ngomong iki jek suwi cah koyo ngene iki, wong truk ngilang cah koyo ngene iki. Ya wis manut. Aku dihapusine Nah, aku ya bolak. paijem wis ben piro. Ora, nah. Yo, nganu ae Mas, lek sampeyan iso ngeterne mulih rene kan pasti karo anto, ora pas hari kerjamu ora. Tak tekon Mega di jadwale dhek kapan. Dino syuting kok ngene iki. Dino Aku syuting. mbok pas aku sih. Iya, jangan. Dino syuting Mas. Nah ini kan tak ubate, mergo orang enak sing belanjane ubat. Tak obate piye Mas? Piye? Mungkin aku mulai kene to goblok. Duh, jujur belas iki. Wong wis tak saya wis rencana karo iki. Ala rencanamu karo aku kayak terowongan kaki likur guys. Wis. Iki tenan Kayak terowongan kaki likur. Jangan kayak terowongan kaki likur kalau mek mau rencana tak sumpah mbak. iki lho, iki Mega hanya apa-apa jalure sing merek kok. Apa? Aku lanjut. Panganan iki jalure sing nganu Mas. Sing mereke. Suarane Mas. Kok ora tandane yang kau Aku golek Bapak bapak. ijo ta me? Sitok iki we. Dari direk Iso dhewe. kene lho iso kan dicrucol ya. Ya sampe tak info Mas. Seneng tombok aja tombok betul. Oke. Oke. Gak bisa ini. Ya mah wes mah. Ya mbak. Apa ini ya? Pak temanya aku tak jopo. Dan makanya yang di hotel itu. Iki bolak-balik lho. Aku mah di kamar ini aku arep baper ya. Kayak iki. Kan mek isine Astagfirullahaladzim. embol. Ya jajanmu kok utang to, Le? Mas terus piye mah iki mah? Apa? Didol. Kayak memang 30 kilo kacang itu iki. 10 kilo. Oh. 10 kilo. Kok seneng ada mana rek? Itu kan Cuma saya ora tak enggak terus setengah kental loh. Maksudnya kan saya itu kan dadak ben fresh loh. Iya. dalam bulan ke orang Iki karo ini jajan di pengen warna ya. Mbak ini jadi Kan kamu ini salam. Ibu salam kudu. kan iki apa mulai banyune kepek-kepek ini. Wis salami umeh iki wetnya. mulai ya. Ibu ini lagi tinggal di bikin tahun. Kalau ini apa? Enak ora segone goreng. Men. Gelem ora ngerti. Ya, tek nenek main tapi. Ini badan tak rene. Nah ini duit tak? Iki lho duit kon tak kon konek batal. Obat kan kayak. Ada error aku mesti kan badan tak. Ndi? Nah, ternyata nek
Sidoarjo. Lho sing di lor dalan kuwi ya enak ya Ning. Pol enake. Ini piro? Berapa? 3 wis aku rantek sitok. Padha kuwi rantek. Rantek loro ae. Loro ae paling pan. Aku tak entekne lho, Bu. Oke aku wis mangan. Ku lho duwe ning tas. Enggak, aku dipangan esuk orang kali. Nyapa to? Rumangsamu kene sesuk ra ndi sego ra ndi nganu ngono ya ngenyek ngono to. Orang. Lek rene sangu wae. Aku ki lek panganan itu ngomongi apa iki? Dawemu ra sangu wae to, Nen. Prank mbokmu. Apa? Padha aku dhewe yo. Lagi jaketku. Nen. Adem ya. Suami terus tak memang nih. Kalau Mas, Syukur. padahal aku mau jas hujan. Tasku nih iki yo. Tas semi ora digawa. Apa? Tas digawa wong. Kuwi kuwi mang iki nganu plete sopirku. Lagi saya serangan bendaan semuanya Mbak. Contoh. Pacaran guys. Awakmu karo polisi rasa ganti liyane ya? Polisi sing ndi? Nyapa gantiannya apa? Kasih ganti liyane sing gelam. Bener. Gede tak ngono. Gedhi ndek kok ngono. Oke, Mas. Lah kok telepon karo bos ngomong. Enggak. Enggak lah. Kami tenan kok. Eleh. Oh masa nih yo sitok kuwi tok lebay. Heeh. Yo mah. Oh, obat. Kuwi karo nganu tukokno obat ning. Kapan? Ancen kon kena piye ancen yo nomere ora nek nomere lho mah. Kirim ki ora Mencang loro. Bu Jesi kok sampe ngono. Alah lara cah kuwi Sing demungi dikirim ki lara. jenenge tok nomere iki ditinggal. Ngene apa kapan, Mas? Lah dalane wong lara ngono ya mau enggep. Oh, lah jarimu ning lampu. Aduh. Ya terus Tak duwe sing ngono kuwi. Hah? Malah hebat. Lah kuwi sing ngejogo nabung kok. Nabung sekitar kan ya apa ya Jen? Nabung Kok dino ya. wae mendino. Oh, Kok wae ana 50.000. Wah. Bakulan nih sampean. Mbak mereka bengi-bengi arep mangkat tuh sego goreng. Enak ya. Plastik gak iso. Lah sing kula dalan ruame sing kidul dalan. Yo sing lor dalan. Tapi ketane apa kopian? Sampai isuk-isuk. Ketane iki nek kopian ora ning ngabah ning. Sampai isuk-isuk iki. Apa ndi? Kedaya kopi abah cane ya. Iki, heeh, wis gelem ya ning kedhe apa? Nek cane. Heeh. Aku cane gelem seneng soalnya Oh, cane. kancaku seneng Mas, oke. Aku majak ngoblang ya. Kapan saiki ya? Yo tak Aja. kok sego goreng dhisik. Lah iya iki yo. Nek kancaku wis teko tak budal rono. Iki apa selen jowo wi? Yo wis Mas, Ini oke. ngono. Jas hujan. Karo helm Gasak teh. ilang no lebokno le. Helme elek kok mah. Jimpitane mah kaya orang dijikok to. Iki nasabahku satu sapi. Tapi rupanya yo ora gatek lah apa penting ngade panganan. Apa to kuwi? Apa to kuwi? Ya Allah, kowe iki bangga moto tempo. Lah obatmu entek lho, Neng. Sakne lho obat entek ra ndek mbok pisan. Gini-gini iki goreng ah. Guys, sego goreng. Ngene Pak jali-jali entuke sak Ya apa? ini kan ampuh to Ponorogo. Wong nggih golek bojo. Apa be? Garek. Alah padha lambene, lambemu ya ora enak.
Kae lho, kae lho banyu. Aku aneh ngember ya banyu. Aku mau bela di kopi enggak seger sih. Sak timba ya mok kokop. Lo tambah di video ya suaraku tambah nono lho. Piye? Wong kene ngukur silet ora dilangi. Ngukur bokong ora dilangi yo. Sukon ngilangi semorone. Ora iso. Ora iso. Pengen ya. Pengen tak kaya ya. Tapi ada endi? Sopo sing Aja. ngekek ijen? Plenyok-plenyok. Cek. Nyapa? Makan sego goreng, Beb. Kayak dintekne segone. Taman Bendo ini taman Bendo mana? Mana karena gitu? Ngalor. Oh ya berarti tuh kok ke daerah 5 menit pas nih. Oke, tak meluncur. Mangan sih. Wis dipangan sik. Dia ini kono pesen pangan yang enak. Kuwi engko lek ra mok pangan, Oh enak kok pekso. dibumboni neh lho. Entek mandang. Ya ora, sorry yo. Entek kono dhewe sorry ya. Lah wong iki lho jan ora enek iwake blas ndok yo ora enek. Sesu masak sing enak ngono, Mbak. Nyamah. Kalau balokno nang tas. Bungkusen nen, sesuk ditambahi bumbu. Sesuk ditambahi Eman-eman. Masak sing yo enak. barang ngono ki lho. Heeh. Jadi kalau sing masak sing enak kayak aku lagi masak ngono. Apa bapak memu tau? Entah le. Lek lek. Dedak nang reko-reko. Ayo lagi. Poh pinter, delon. Wis pinter ya? Poh masakanku enak sekali. Oh, delok resep nang YouTube ya. Nang kita. Nyo, geser ono rene. Tuku iki. Sorry yo. Halo, mek masakan godhog kula. Godhog kulup anggere wong iso ya nan. Ora Gomu lho le ketinggalan kucing. Ngene iki yo doyan tanah kan wong. Wis mana Bu? Saya mau tanya niku. doyan cukup. Lara kene ku. Wis marah. Ya kene ku lara. Lho jaremu arep entek nih. Kucinge paring ngono. Nggih. Aku iso masak ayam saus Inggris, terus garang asem. Rak. Apa-apa aku iso kabeh. Pinter. Masakan gue enak. Enak lek wong pas kembahan keluwen macul nen. Oh, Ora enak. soalnya bojone terpaksa mangan